Gak temu. Ora kena tak eman, tak damu lumpuh kowe Baladewa. Waduh. Pemenem kedawan. Oh. Patih kala Maruta ngandel apa ora? Baladewa kepikut menika dipun menapaken kok njerbabah. Aduh Antawirya. Aku njaluk tulung. Aku njaluk urip. Aku mung trima dijamu. Awakku kok dadi lemes kabeh kaya ngene. Ora bisa geglawat. Aku njaluk tulung Antawirya. Kowe ora arep tak tulungi. Merga kemau ora nggugu karo kandhaku. Kala Maruta wonten dawuh sinuwun. Saiki ngene. Nadyan Baladewa iki mungsuh ning sak temen iki jiwane apik, jiwane luhur, dicemplungke gedhong pakunjaran. Ning dipapakke ana papan sing apik, pangane dicukupi, aja disiksa, aja dipiloro. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Waduh. Durnaina panalinganira lumajaring ratri baja kapisanan jinandare sang Trustaju mano wolone lulas togo meno prigantil buntut wisa. Angger Baladewa kepikut sing maju ning alun-alun Digdaya Sekti Mandraguna pengawak Birawa Bau Balung. Kowe sapa kisana? Ditepungke Ratu Timbul Taunan Prabu Antawirya. Ya aku iki. Kowe Prabu Antawirya dasar nyoto. Kowe pendhita nanging pakartimu ngawu gawar ngawur. Kowe mbelani karo wong sing luput ngelmu maksiat sing diwulangke. Ora usah mejang, ora usah mulang. Antawirya, yen pancen kowe iso nampani kasektiyane Penemban Durna tak rilake. Kamukte negara Ngastina Jogeta tak kendangi Penemban. Wah. Apa itu? Orang apa? Ayo. Mati.
apa karo kasektane Penemban Durna? Durna kok disepelekke. Durna kok dikiwake. Wah, kowe durung ngerti ngelmune Penemban Durna Antawirya. Ampuh temen kowe Durna, ampuh. Wong aku iki pendhita sing linuwe. Aku pendhita ingkang mursid. Saiki tamakno kemayanmu, tamakno kasektenmu. Ora bakal tinggal gelanggang colong playu damu lakon jungkel. Aja ya. Oh. Aduh aku njaluk urip. Aku njaluk tulung Antawirya kok didamu aku dadi jungkel kaya ngene. Ora bisa geglamat, ora iso ubah. Kala Maruta, kula wonten dawuh Gusti kula sinuwun. Sumurupa iki pendhita nanging ilmu maksiat sing diwulangke, watake iki licik, watake kuwi wengis. Lajeng kepareng paduka iki dicemplungke gedhong pakunjaran nanging aja dibarengke karo Prabu Baladewa. Lajeng dipun lebetaken wonten pundi? Dipun lebetaken wonten pundi? Prayogane dicemplungke gedhogan wae. Dipun lebetaken gedhogan. Ya, ning pangane dudu nganggo sega. Niki kok ganggu-ganggu niki pripun kok nggih nyambut gawe kok ganggu mawon. Pangane dudu sega. Ning golekno katul karo suket. Aja ya lole. Apa tuman wong pendhita kok dikombor padake kaya jaran. Antawirya mbok aja nemen-nemen kowe aja wengis. Kowe aja tegel karo aku. Waton aku ditambani kowe njaluk ngelem apa mengko tak wenehi. Kowe arep takon nomor sesuk metune apa tak tuduhke ning matone aku diuripke. Aku ditambani. Ora sudi. Prabu Antawirya kuwi ora seneng karo nomor. Patih, wonten dawuh cemplungke gedhogan. Inggih, ngestaken dawuh. Punapa ta mirahing sun prihatin Mas Pogong mijil tuhu
jahat tanpa karya sengkang rinemekan Gusti sinuwun Prabu Duryudana ingkang paman menika ketingalipun kok mancing wonten Datulaya. Paman Harya kados pundi semunipun wonten wigatos? Aduh nggih. Ngaturaken ketiwasan pun Bapa. Mugi ndadosaken priksa bilih ingkang majeng wonten Rananggana. Ingkang Raka Angger Baladewa kaliyan Kakang Penemban Durna tandhingipun Prabu Antawirya. Bawaning mengsah menika kasektanipun ngedapi-dapi, kasektanipun linangkung ngger kelenggan menika Kakang Durna miwah Angger Baladewa sampun kepikut dipun lebetaken wonten gedhong pakunjaran nggih. Oh sinuwun kados pundi sinuwun. Oh pating glero pating glereng panangisipun Sang Dewi Banawati dupi uninga ingkang Raka Prabu Baladewa mimasang tapa Penemban Durna sampun kapikut den lebetaken wonten gedhong pakunjaran mangkono sesambate gereng-gereng kaya sendaren katyuping maruta arsa rukming daya. Duh sinuwun kados pundi kula mboten tega. Kula mboten mentala. Bapa Penemban Durna kaliyan Kaka Prabu Baladewa dipun lebetaken wonten gedhong pakunjaran. Wah, ora kira babar pisan. Dinemune negara Ngastina iki bedah. Menawi saking pamrayogi kula nggih prayoginipun Angger Duryudana kulaturi miyos karimbutulan nyraya dhateng ingkang rayi para Pandhawa supados ngrebat kamukten ing negari Ngastina. Nuwun inggih sinuwun kula saruja sanget prayoginipun monggo kula dherekaken medal wonten ing mergi pengkeran angupaya kadang kula Dimas Janaka. Yo, yen mangkono budal saka papan gene goleki Dimas Arjuna. Yayi Arjuna kono ngendi aku njaluk tulung Dimas pun Kakang njaluk tulung. Oh wah, Duryudana mlayu. Mrene ote. Oh. Kala maruta kula neknen wonten dawuh Gusti kula sinuwun. Kowe percaya apa ora? Duryudana kamigilan
Mula dheweke mlayu lawang butulan ya lawang mburi. Nadyan Datulaya iki wis ditutup ning tak jebol lawange. Menawi ngaten negara Ngastina wis kumplang. Sampun kumplang. Wis bedah. Ngastina wis bedah. Inggih. Lajeng kagungan sedya menapa paduka kok kepengin lenggah Dampar Gading. Kowe tak kandhani teh. Duryudana kalih dadi ratu ki mung ngumbar marang kesenengan. Kulina paring pidana tumrap kawula sing ora nandhang dosa. Mula ora mokal nadyan agung durung bisa ageng, ayom durung bisa ayem, ning mung ngeyem-yemi uriping para kawula. Kanthi aku lenggah Dampar Gading, aku kepengin tata-tata nyontoni. Merga papan kene kuwi papane jembar gedhe wulu pametuning bumi teh. Negara Ngastina sisih wetan lemah dikedhuk wae ing sine Mas Picis Raja Brana. Pinggir samudra dikedhuk ing sine apa? Lengapatra. Inggih. Ning apa sebabe kok durung bisa gawe mulyaning para kawula? Sebab sing ning dhuwur kuwi mangun suka. Ing ngarsa numpuk bondo tutwuri anggrogoti. Lah besok kapan negara bisa maju? Wong sing ning ngarep bae mung prasetyane kepengin numpuk bondo. Lah sing ana mburi ya melu ngrogoti. Mula kang sapa iku pernatan sing ora apik, pernatan sing ora becik kuwi arep tak tata meneh. Inggih. Bab perkawis perkara kasukan wong padha keplek kecek main kertu adu jago kuwi ora kena. Ora kena. Oh aduh, yen ngaten mesaken para kawula. Lah yen upami main kertu adu jago mboten dipun keparengaken. Yen upami namung tumbas nomor menika dos pundi sinuwun. Kuwi ora kena, ora kena. Waduh, cilaka melawi ngaten. Sing cilaka sapa? Wiyaga-wiyaga menika remenipun namung rumus. Ngothak-athik angka dikawinke kalih angka ning mboten jedul. Oh. Le nyambut gawe sirah nggo sikil, sikil nggo sirah, jebul mung nyugike sing bonang penerus. Kuwi ora tak keparengke aja do tuku nomor, aja do tuku nomor. Upami piye? Nomor mboten dipun keparengaken. Ning yen upami namung nuwun sewu bandrek zina. Bandrek zina menika dos pundi? Sing tok karepke piye? Upami sami seneng-seneng ning dudu karo bojone. Lah kuwi apa meneh kuwi jenenge maksiat. Kuwi maksiat. Larangan ning agama lan larangan ning negara. Aja. Upami namung sepisan namun yen sampun sepisan lajeng sampun. Sepisan yo ora pindho apa meneh. Ora kena. Waduh. Cilaka melawi ngaten. Wis saiki ngene kowe tak dawuhi nganglang jagat nepis wiring. Goleki kraton Ndarawati. Wigatosipun menapa? Wigatine mboyong sinuwun Kresna merga kae Ratu Titi sing Wisnu kon nekseni yen sing dadi ratu ana Ngastina dudu Duryudana ning Prabu Antawirya. Aku Ratu Ngastina te. Buma sama pratandha windu wiyat sadosa lakuning angkara saged ditekaning pati. Wis cetha? Nggih, sampun Brang Trawaca dawuh pangandika paduka Gusti kula sinuwun. Yen wis cetha kaya mengkono mangkat aja pati-pati bali yen durung nganti sinuwun Kresna kon nekseni aku sing dadi ratu ana ing negara Ngastina. Yen ngaten kula nyuwun pamit sinuwun.
Oh,